Ya. Kaya ya.
Alah gurune nganti kowe wegah-wegah lan. Ya. Ayo ya. Ayo Dewardi. Waru-waru doyong mas, doyong nang pinggir kali. Ora bali-bali ngeser sengat pedete rasa keketangan dedete waru-waru doyong mas doyong nang pinggir kali ayo moblong dasare koyo kemati Kalikolan apa sadyane kelakon waru-waru doyong mas doyong pinggir sumur longan ngendang ya seumur-umur baru doyong celacak Monggo sing ajeng parian monggo Mbak Kakung. Bakung Bakung monggo parian. Arisan. Parian monggo jeng parian. Ana parikan piye? Ayo. Parian parian Bakung parian apa pring gading apa cagak radio apa? monggo Indramayu dalaneng patrol Pripun? lede telu rebutan botol Waru-waru doyong mas doyong nang pinggir kali ayo moblong dasare berarti Parikan apa maning kiye? Parikan Mbah Kong parikan maning kiye? apa Pak Ketu Ayo. oh Bakung Mbah Kong, iya Mbah Kong. Tergandeng umama tebu ya ki bisa ki. pitik wale kecepet lawang nggone ndelik regane Apa, Pi? larang waru doyong mas doyong nang pinggir kali. Ayo moblong nemu rabali bali. Apa mana? ya Pak Ketua Ketua. monggo oh Pak D Tanjung Perak akeh pedute krasa penak wegah ndut Dalah waru doyong mas doyong nang pinggir sumur longan seumur-umur Saiki pimpinane piye ayo parkane. monggo Ayo. Ora pring Gemak bunder Apa, bunder Pi? rasa penak Lah. liar ya ya warung Waru doyong mas doyong nang pinggir kali. Ayo moblong kok dasare kok kemati. Ayo apa maning piye? Ayo. truk gandeng Tenan, toh? momo tebu Ayo. ndang ora bisa mlaku Waru doyong mas doyong nang pinggir kali. Ayo gendong-gendong bali gendong gowo bayi. Iki juragane. Aku sing lawas kayak iki. Wah, iki paling lawas. Lali iki. Ora pring cagak radio lho iki. Ciu sak botole basawal turu ketok kondalan. Astagfirullah. Waru doyong mas doyong nang gendong-gendong sing digendong terus yang ngendi. Ora nyekeli apa? Meneh iki.
1 2 3 Hitung-hitung 4 niku. 5 6 7 Ayo. Ayo. Pring garing diketok pucuke turu miring ketok kondalan